Yep. Kamera tetap jalan. Koin ini ya. Nah, mas. Yang panas mana? Kopi, coklat, teh, milo. Coklat. Kopinya kopi apa? Kopi susu atau coklat kopi? Kopi susu aja, Des. Kopi susu. Milo. Iya, kopi. Isi. Isi. Ya pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana aku dulur. Cak Mustari, reportere Cak Mustivi. Posisi saya tetap ono ning Rembang, Bandung Barat. Lokasi wisata ono di floating market. Lah nek kene awakmu iso ngijoloti kopi utawa coklat dulur. Sing rupane kaya ngene iki dulur. Lah posisi di floating market, awakmu tuku sembarange ora usah nggawa dhuwit. Gak perlu dhuwit nek kene dhuwit ora payu dulur. Lah tuku nek kene awakmu cukup nukerno koin. Lah aku katene buktekno iku dulur. Lah saiki aku tak meluncur nang panggone panganan. Buktekno apa bener mbayar niki niku ora usah gawe dhuwit. Wis dulur ya, aku tak pamit dhisik. Biar